kayak 35 wis. Biasa 50. Selawe ya. Kira 100 to. Walah wong cilik. Enak 30 kula. Mau selawe, lek selawe. Selawe nang tuku 150. Oleh impor api. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku nang gone prapatan Mrican, Lur. Dina iki dulur-dulur bakal tak jak nang gone pasar Ngringging. Lah nek sebelah pasar Ngringging ku ana pasar Legi, Lur. Pasar kang jarine rame banget. Macam-macam barang ono, barang mati ono, barang urip ono. Apa barang mati, apa barang uripe, dulur-dulur yen penasaran tetep tonton video iki sampai tutup, Lur. Ki ade bar metu ko Mrican, metu ko Kota Kediri, masuk wilayah Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri, Lur. Kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, monggo enggal tekan tombol subscribe supaya aku tambah sregep gawe video, Lur. Iki diluk maneh teko Prapatan Banyakan. Nah, iki yang ngiri arah bandara, nganan arah Desa Ndatengan dan sebagainya. Ki awak dhewe sik bablas sekitar yo 5 kilo gak sampai, Lur. Bakal teko pasar Ngringging. Ki dalan provinsi, Lur. Wes dalan nek Kediri ki jos walus yo ramah itu pancen dalan provinsi, tapi yo enek nek kota Lyon kok nek Nganjuk iki dalan terusane iki lho anu bergelombang, wah oke sing rusak, Lur. Oke, ki wis teko Grogol, Lur. Lagi kaya ana sekolahan SMP apa SMA SMP Grogol, Lur. Diluk maneh dhewe wis teko pasar Ngringging. Lah nek sebelah pasar Ngringging kulone kuwi ana pasar Legi, Lur. Dadi nang desa kuwi sih ana pasaran pasar kang bukake berdasarkan pasaran hitungan Jawa, Lur. Iki ben penak awake dhewe liwat menggo kene. Iki liwat etane pasar Ngringging, Lur. Ben jabone pasar ki ya suwuke sing bako, Lur. Iki muket-muket lewat desa-desa, Lur, iki engko. Sithik ya sak kilo paling. Ki wis meh teko, Lur, ki wis senep. Lah kene ki awak dhewe parkir motor sik, Lur. Ki parkir ben aman. Guys, ayo saiki mulai mlaku neng pasar Legi, Lur. Jadi pinggir pasar Ngringging ramene ya ngene iki. Dadi bakul lesehan wis akeh kayak biyen kanetan. Weh entuk manuk wisan. Aku gak ngerti lho pasar Ngringging ambiar sampai kok kene. Sing jero gak sedeng. Anu gak payu malah ning jero. Tapi elek. Pak delok selempange kae, Pak. Lah niku lho. Lah niku sebelah ndeloke. Wes bahan ikan ini biasanya tembus dan lagi padha karo kuwi. Oh iya. Ki sing ndi padha karo kilan. Jane apik tapi tembus. Oleh dinyang ora to? Gak oleh 30 to, Pak?
Lah ngene iki. Langsung ya. Ini 25 balik tebel. Balik tebel anti air ya. Cacat ya. Sik delok liyane yuk bae. Sik delok liyane mungkin enek sing luwih apik. Jane pengen boleh apa sekrup-sekrup mur nggih masang plat nomere motorku. Sayangnya ukurannya lali. Alah. Delok liyane mbok menawa sing cocok. Pak, ndelok bensin kae, Pak. Sekelane gedhi kuwi, Pak. Iki sak ukuran iki. Wow, gedhi-gedhi iki. Balike apa balike? Oh, malike sing loro ngono iki ya. Iki ukurane padha gene sing cilik. Kegedean ukuran. Tapi kuat lho lek ngono ki mane kok ndelok elek sing niki sak. Iki ngene barang. Ya roh aku. Gak kegedean tapi ukurane kuwi. Ya apa tuh? Yo nggih anu barang sing rada cilik. Sing kiri ning barang rada cilik. Wis oke enek ngono kuwi. Suwun Pak nggih. Iki alat elektronik barang iki. Bakule campur aduk lho ya iki lho sing gak masuk ana bakul manuk, barang urip karo barang-barang rosokan lan barang-barang liyane. Yo. Uwet. Kurang beringas nih. Oh. Aku rada beringas. Ini tapi atas. Antrian atas. Cedake kaya nek bakul neh tas tak deloki lho. Sik rada apik iki timbang kon. Rada. Dobral tas iku impor. Murah. Barang kuwi negeri niku Pak, jan niku. Nah niku nggih sami. Barang murah itu, motor 150 itu. Ini nanti kok 200 Pak, kena petang polo wis. Oleh kita hujan teko Surabaya. Anti hujan petang polo wis. Kita mana toko 200 iki anyar-anyar iki. Saya ke sing anu nek Swida. Nah, barang isip oleh anu obrolan ke Surabaya. Lagi Swida kulane 50 wis mantep. Yo badine 10.000 dhewe. Kulakane 50 dibuka. Yo akeh badhe 10.000. Kok yo payu 10. Kulane 50 Pak De. Lah yo kok Swida 10.000 lho. Teko Surabaya bisa gak cukup 100.000 pulang pergi. Oleh murah-murah Pak. Nah, sik met. Itu impor iku. Lah ngene iki piro ngene iki? Iki nang kok 150 kena 35. 35 impor ya apik. Kuat. 35 bahane sing iki. Lah iki lokal iki. Piro? Iki lokal 30. Lah iku tambah 5.000 wis. Lokal Pak di Mojokerto. Lah iki impor iki Pak. DJ anune. Bahane anune serekane. Tapi ngenekane apik iki malan. Oh, nggih, tapi kuate iki atume lah, Dik. Atume kuat iki. Lah iki sing redokan. Lokal. Iya, jenengan buka nih. Ya nggih, monggo. Ati hujan. Saya ngedolin nang gua negor kena 50, nang kene 30 wis. 30.000. Si telu. Nek sing 150 kena 50 iki. Kimang piro kimang? Iki mah tak 35 wis. Berarti 50 ini. Selawe ya. Kira sakit to, Pak. Walah wong cilik. Enak 30 kulane. Mau selawe. Lah selawe.
Lawe nang toko 150. Oleh impor api. Lawe, Bro. Iki Mas. Iya, nggih. Dipotong, kayak bukan biasa. Lebu YouTube apa dia? Iya, mlebu YouTube Pak mengke. MT Thohir YouTube-e. MT Thohir. Kan gak sisane ku lho, kan loro. Wis yo apa akeh-akeh nang omah wis akeh kok. Yo mau baku to iki. Baku. Oke lho iki sawetara video tak akhiri dhisik Joko Aten bakal bajute kok engko. Wassalam.